Seksi dalem Sang Kristus. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 11 Mei tahun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 15 ayat 26 tekan bab 16 ayat 4a. Sacara umum, seksi bisa kategesake minangka wong kang ngerti, weruh, menangi lan ngalami sawijining prastawa. Paseksen kang bener kadhasarake marang kasunyatan kang diweruhi lan dialami. Utawa kanggo sawijining ahli, dheweke kudu mangerti ngelmu bab kang kaseksekake. Anane seksi jroning pengadilan melu nemtokake arah keputusan hakim. Sewalike, tanpa anane seksi, keputusan pengadilan bisa digugat. Marang para murid, Gusti Yesus sing waosan dina iki paring dawuh supaya padha dadi seksi ngenani panjenengane. Nanging kowe uga kudu aweh paseksen ngenani aku, merga kowe wiwit sakawit bebarengan karo aku. Dadi kang dadi dasaring paseksen yaiku pengalaman srawung Gusti Yesus. Bab sapa Gusti Yesus kapacak kanthi gamblang ing Injil 4. Dene tambahan-tambahan katerangan bab panjenengane kapacak ing serat-serat apostolik kayata serate Santo Paulus. Sacara ringkes kapratelakake Gusti Yesus mujudake Hyang Allah Putra kang ingutus Allah kanggo nebus dosa manungsa. Panjenengane tedhak ana donya manjalma dadi manungsa. Karya perutusan mau kapratelakake ana gagasan, piwulang, pakon, uga patuladan dalem. Kepara karya perutusan uga kawedhar ing sikap lan tindak tanduk padinan kang ora kacathet ing kitab suci, ananging para murid padha meruhi. Nanging luwih saka iku, karya perutusan nebus dosa manungsa kaayati kanthi nandhang sangsara, sida sinalip sarta wungu saka sida. Kurang luwih 3 taun para murid srawung karo Gusti Yesus. Tumrap para murid, aweh paseksen dadi sawijining tantangan rikala ora dikarepake liyan. Kang ing perkara iki para pangarep Yahudi mligine sarta wong-wong tartamtu kang cengkah karo karya kaslametan dalem Gusti. Ing kene kabutuhake sawijining tekad lan semangat kang gilik. Ing kene uga karya dalem Hyang Roh Suci kabutuhake. Hyang Roh Suci kang bakal paring kekuatan sarta kewanen kanggo aweh paseksen. Kepara Hyang Roh Suci kang gilikake tekad kanggo dadi martir rikala tumindak mau kudu katindakake. Para tresna pelem kinasih minangka panglintir kapitayane para rasul, awake dhewe kang dadi pendherek dalem Sang Kristus ing jaman saiki uga tinimbalan kanggo dadi seksi dalem Sang Kristus. Kita seksekake pengalaman srawung Gusti mligine jroning donga, uga jroning pahargyan Ekaristi, jroning urip padinan. Pengalaman lan kahanan mbuktekake menawa asring ora gampang kanggo dadi seksi dalem Sang Kristus. Kitab Lelakone Para Rasul kang kawaos minangka waosan kapisan sak dawane mangsa Paskah dadi gegambaran menawa ora tansah gampang martakake kabar kabungahan dalem. Mula amrih ora keder lan miyur prayoga tansah sumindhe ing sih pitulungan dalem Allah Hyang Roh Suci. Kita suwun sih pepadang dalem amrih bisa wicaksana ngadepi kahanan. Kepara panjenengane piyambak kang bakal paring tutuk kang fasih aweh pambila rikala kabutuhake. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Rawuh Hyang Roh Suci kapenuwana manah kawula lan kakubarna salebeting manah kawula latu katresnan dalem amrih kanthi greget saged dados seksi Gusti Yesus Kristus. Mugi linurna Hyang Rama Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.